bergoyang. Saben dina rasane ra karuan, ombe kopi legi rasane pahit tenan, pangan mangut rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu kanggo metutu emanen paras bagusku dak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Piye Mas? Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sung